Enak Dik, kok bengi terus ki? Ngapa kuwi? Begateng. Terus apa? Aku suwe ra nyanyi lho. Dakon. Bukan dakon. Urung. Wes. Rampung, Dik. Kok sik aku tak nyanyi sik ya, Mas. Jagongane engko. Mendah poyo yen to sida urip lan handika mesti tak mulya jar lahir putri Sulistya Sakwet para tamu semida maling aturaken sugeng siang sugeng lelengan kanthi sekeca merdeka sinambi bersani pinagetaken campur sari golek berkah Dik kerja bersama Cerah Foto Production dan ada juga BJ Audio Sajuwose.
engko tak lapi ya. Aku nervous. Tenang kowe. Eh? Oh kembro. Barang 2 tahun. Singget sik. Ora apa-apa to ya. Ya ora apa-apa. Ya sing penting kabeh do seneng ya nduk cah. Sih. Ya. Berkah gawe dhewe kabeh karo para-para. Jelas. Nah, terus ke? Mendah poyo sida urip lan hendika mesti bagya mulya jar lahir putri Sulesta terus bisa nyuwara dika nangis rana Sesuk menika sampun katur. Monggo Mas. Jek katur suwantenipun wonten Mbak Astin Pergiwo. Kanca-kanca campur sari golek berkah sak juwose. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modone mangga janji boten sasuminten jroning kalbu dangang manis papo janku tak jaluk citra janji dakang masira wang merati abang sira dadi akhirina wangi aku tansah angen-angen Moga tetep boten sah apa-apa Mas Rai kuwi anggere ora kesampluke ora apa-apa jenengan nggo wirani ora apa-apa. Sesuk iki nek disampluk Lah iki daripada wong Rai nyorot ning ndasku lho Mas, ndasku wis gedhe saya rene iki lho. malah suwe-suwe kaya nganu kae lho. Bligo kae lho. Lah ya aku wedi nek ndasku kaya alien ngono lho. Kaya alien. Ya rada rono ngono ora iso to. Yo rada mundur sithik Mas, kok ndak malah nyocok manuke ndek rono. Ning yo nek kene yo nggo lewat terus Mas aku yo bingung. Ning ora apa-apa sing penting ora nyampluk ndasku. Ya. Diaturke, Mbak. Kledang kaitang sananya tojan mutan sang citra gelang alit kula tulisan sahup
ayo ngono dik ala aja ngono aku nganteni tekamu kaya nganteni bodone wayang janjiku tansah suwiban jroning manis papo umum. Kandhani ya, Mas. Iki dereng wonten pamundutan malih ta? Dereng wonten. Oh, dereng. Wis jam 2 lho, Mas. Nggih, mau pun mau. Oh, mau sampun ya. Dadi keterak ya, Mas. Keterak. Oh, ya wis. Ya wis ra apa-apa. Teruske. Wis ben kos. Oh iya Pak Brigjen, mengke bar Iki niki Pak Pak Brigjen. Brigjen mbok menawi badhe nyanyi napa badhe sak liyane nyanyi Sak liyane monggo. nyanyi ya Sing dikersakake. penting Sik Mas Wisnu, usul meneh Mas Wisnu. Oh, nggih, monggo. Masih ada item dari dalam. Ini Pak Subardi periase kentir njaluk nyanyi. monggo, monggo diaturi. Sanggar nyanyi. ane. Sanggar Ben, ane. aku ngenter-ngenter ke perias ora dibayar apa-apa. Oh iya. Sing penting Kita perhiasan. tampilkan sanggar ane. Ah, Oh, nggih. nggih. Niki kula telaske rumiyin. Telaske rumiyin nggih, Mo. Niki dereng Iki rampung. sak- Bar sak- engko heeh. Bu Ana. Nggih. Nggih, diaturke. Keledang Injih monggo. Spesial kagem keluarga besar Wonogiri. Slow. Ya. Bos merah ino sumurat banging wetan meneh
Kerja Dik. Monggo saking para tamu sepeda ngaturaken sugeng rampung sugeng rabi dari sampun cumawis kadang yang sangat tepian kantang-kantang campur sari golek berkah kerja bareng bersama Cerah Foto Production dan tentunya ada BJ Audio Sajuasi Bunda lagune napa, Bun? Niki saking pundi Wonogiri? saking mau Solone pundi? Solo Wesi Karanganyar. Ya. Tanggaku. ya Ya, Mas. ngidul sithik ya Dik Heeh. kono Pak Becak ben penak Pripun? Masih Oh. ding gadasan SKG. SKG. Saking mrika. Oh nggih. Nggih. Nggih, mangke kula dikoleng-koleng nggih, Pak. Nggih. Dijak ngeson kula nggih saged. ya niki kan anu kok Pak Dik Usung-usung genset. heeh karo kuwi ngipasi jensen ora panas ya terus kan Duk Monggo